Sapa jenengmu mau? Dudu Antasena to? Dudu. Sapa? Gatotkaca. Antareja. Kopok kupinge. Ora trimo kopok mancul kuping. Sapa mas jenengmu Dudu Antareja? Dudu. Sapa jenengmu? Gatotkaca. Untadewa. Guya tak sabluk ndasmu. Sapa jenengmu? Dudu Untadewa. Dudu. Sapa? Gatotkaca. Katian. Hei! Ah, hop! Lihat rapopo. Ah! Hop! Hei! Ah! Ah! Hei! Ya! Laku Pasor we mudun. Kau. Muduno. Kau. Jangan koro digawa ning pare. Perane raspira ning bengokane. Sapa kowe? Antasena kowe. Kancane perang Antasena malah ngopi. Ora ngerti nek kancane ya nekek. Buta angger joget ae. Ambuk Suramrata Jayamrata mangsa imbangu. Gatotkaca wong pringgondani musuhe. Endi? Sing arep mondhong Kanjeng Rama Kyai Werkudara. Gatotkaca musuhe. Mati aku. Ayo maju. Nama Suramrata Jayamrata mangsa imbangu saya bareng maju saya bareng ngomong. Moro. Nyododo didodo ambian kaya delok kubutel lir tendang menjangan mati. Ayo sewu bareng maju seketi muri. Kaponyoto Ratu Mandura Baladewa Kusuma Arkita Wadi Jaladara Kakrasana ya Raden Karsana. Kaponyoto kowe sapa aja mati tanparan jenengmu sapa? Ora lho Baladewa kok blater iki. Kowe sapa Ratu Mandura Baladewa Kusuma Arkita Wadi Jaladara Kakrasana ya Raden Karsana. Kowe Prabu sapa? Dewa Kartika mok siar kowe. Yang marang kok Pandhawa sapa kandhasa. Iku kula sapa dimati karo kene.